Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, sugeng enjing, tetep semangat lan sehat. Patemon dina iki mbahas basa Jawa. Ya, kowe mesti tau krungu tembang. Tembang Jawa kuwi ana warna-warna ya, wujude. Ya, ana tembang dolanan, tembang macapat, tembang tengahan lan tembang gedhe. Lah, sing dibahas saiki tembang macapat. Nah, macapat kuwi klebu tembang cilik. Ngopo kok diarani tembang cilik? Sebab nalika semana miturut gotek sejarahe tembang macapat kuwi kulina ditembangake wong-wong ing Karang Perdesan. Nah, wong Karang Perdesan kuwi umume wong kawula biasa atau masyarakat kecil, jadi wong cilik. Mula tembang macapat uga diarani tembang cilik. Ana uga sing ngarani merga le maca papat-papat kuwi uga ora kleru. Ana uga sing ngarani merga tembang iki biyen uripe ana desa sing diarani desa Moncopat. Mulane wae tembung suwene-suwe banjur diarani tembang macapat. Maca papat-papat yo bener, diarani tembang cilik yo enggak salah. Ya. Diarani tembang macapat yo ora salah. Nah, tembang macapat kuwi tembang sing kaiket ing paugeran. Jadi kaiket ing paugeran tartamtu. Mung sadurunge tak teruske tembang macapat kuwi kabeh ana 11. Dadi ana Pangkur, Kambuh, Kinanti, Aswarandana, Dandanggula lan sak piturute nganti 11. Ya. Nah, saiki tembang macapat kuwi mau kaiket ing paugeran. Paugeran ki patokan atau pedoman. Ya, kaidah. Anane telung macem atau telung warna. Sing angka 1 kaiket ing guru wilangan, angka 2 kaiket guru lagu, angka 3 guru gatra. Dadi ngarang tembang kuwi ora syukur ngarang. Dadi ana paugerane, ana patokane. Jadi 1 guru wilangan, 2 guru lagu, 3 guru gatra. Lah sing diarani guru wilangan yaiku cacahing wanda saben sagatra. Apa to wanda kuwi? Wanda kuwi yen basa Indonesia suku kata. Oh, wandamu elek. Lah nek wis wandamu elek tegese wujud. Kuwi dadi apa kuwi tembung sing duweni teges dobel kae engko wis kuwi. Nah, iki wanda kuwi suku kata nek bahasa Indonesiane. Dadi cacahe jumlah suku kata setiap baris. Dadi cacahe wanda saben gatra kuwi baris. Ya. Jadi nomor 1 tembang macapat kaiket ing guru wilangan yaiku cacahing wanda saben gatra jumlah suku kata pada setiap baris. Nah, sing angka 2 guru lagu. Jadi tembang macapat kuwi kaiket ing guru lagu yaiku dong dinging swara ing pungkasaning gatra. Nek bahasa Indonesia diarani sajak. Jadi tibane swara a i u e o ne kuwi ajeg. Jadi diarani guru lagu. Jadi tembang macapat kaiket ing guru lagu. Sing angka 3 kaiket ing guru gatra. Yaiku cacahing gatra utawa baris saben sapada. Pada kuwi nek bahasa Indonesiane bait. Jadi sak bait tembang kuwi nek basa Indonesia, nek basa Jawa diarani sak pada utawa sak pupuh. Dadi nek tembang gedhe diarani pupuh, nek tembang cilik diarani pada. Nah, saka paugeran 3 mau contone saiki tembang pucung. Nah, tembang pucung sing diarani tembang pucung terus kaiket telung warna mau manggone nang ndi lan piye wujude. Dadi ngelmu iku kalakone kanthi laku. Lekase lawan kas. Tegese kas nyantosani setya budya pangekesing dur angkara. Lah terus saiki sing diarani guru apa kuwi guru wilangan. Ya, guru wilangan. Ya, iso karo buka buku guru wilangan. Cacahe wanda saben sagatra. Nah, saiki gatra sing kapisan, gatra sing wiwitan. Diitung. Ya, ngelmu iku kalakone kanthi laku. Ana pira? Ngel, mu, I,
iku ka la ko ne ka ti la ku tiba apa amburine u dadi cacahe wandane pira 12 dadi tiba 12 dadi guru wilangane tembang pucung kuwi gatra nomor 1 ya kedadean saka 12 wanda 12 suku kata. Terus lekase lawan kas. Lekase lawan kas 6. Jadi garis gatra sing nomor 2 baris kedua ya, jumlah suku katane cacahe wanda ana 6. Ana 6. Terus tegese kas nyantosani, tegese kas nyantosani pira? 8. Ya, jadi gatra angka 3 atau garis sing nomor 3 baris ketiga cacahe wanda ana 8. Jadi jumlah suku katanya ada 8. Setya budya pangekesing dur angkara. Nek diitung setya budya pangekesing dur angkara ana 12. Jadi gatra sing angka 4 ya cacahing wanda ana 12. Nah, saiki guru lagu. Gatra angka 1. Ngelmu iku kalakone kanthi laku u, tiba u. Dadi nek digathukne karo guru wilangan dadine 12 u. Nah, gatra 1 dumadi saka 12 wanda, guru lagune u dadi 12 u. Lekase lawan kas mau 6. Dadi kas a. Mula guru lagune tiba a dadi 6a. Guru wilangan lan guru lagune 6a. Tegese kas nyantosani 8. Mburine tiba i dadi guru lagune i, guru wilangane 8. Dadi guru wilangan lan guru lagu dadi 8 i. Nah, terus setya budya pangekesing dur angkara 12. Ya, 12 wanda. 12 suku kata. Lah mburine ro o dadi 12 o guru lagune tiba o. Ya, guru wilangane tiba 12. Lah saiki sing diarani guru gatra, lah sak bait kuwi pira? Ya ngelmu iku lekase tegese setya pira ana kuwi? Ana 4. Dadi guru gatra yaiku cacahing gatra atau baris saben sak pada. Mula tembang pucung kuwi saben sak pada, sak bait jumlahe cacahe ana 4 garis. Ora kenek kurang, ora kena luwih. Nah, nek kurang berarti salah, nek luwih ya salah. Dadi kudu pas, pakere kuwi ya kuwi. Ya. Dadi kuwi tembang mau coba contone, conto liyane kok akeh. Iso goleki kowe nek kinanti, ana mangkur, ana mijil. Kuwi tak hitung carane goleki ya ngono mau. Ya. Sak bait ki ana pirang gatra. Nah, gatra angka 1 diitung suku katane. Wandane ya. Nah, tembang macapat kuwi kala mangsa sok digunakake mulang ana sekolahan. Kala mangsa digunakake ana nggone gamelan, nggo sindenan kae, sinden muni kae kala sok-sok nganggo tembang macapat nggih suluke dalang. Nah, iki tuladhane tembang macapat sing digawe gendhing. Nah, tembang macapat sing digawe gendhing ora padha karo mulang nang sekolahan. Nek mulang nang sekolahan iki supaya bocah iso ngerti dadi luke lagune ora usah dawa-dawa. Dadi mung apa kuwi mligi utawa apa ya sederhana ning sing penting murid iso ya. Dadi sederhana ning bener. Nek ning gendhing kuwi nggo pamer swara, nggo pamer swara dalange nek suluk nganggo tembang macapat kuwi cakepane saire tembang macapat nggo pamer swara ya diluk-luk ya kodhok sok-sok nggo bawa barang. Nah iki tembang pucung sing sok ditembangake nang gone gendhing umpamane ya. Ngelmu iku kalakone kanthi laku
tegese gas nyanto sane Setya putya pangagesing durhangkara. Nah, kuwi dienggo tembang neng gending. Ya. Sosok digawe nek dalang kae digawe budalane wadyabala atau prajurit. Nah, ngene. Jadi apa prajurit arep budalane wadyabala utawa senopati arep budalane wadyabala. Kemari diutus undang bende obo-obo tengara tanda-tanda akan berangkatnya pasukan. Nah, akhirnya si lurah prajurit mau ngadep karo patihe. Wus rampung sang swatama ganya dawuh marang prawadya bala wus kapriksa lan katiti daya daya sang swatama turhu ningo. Nah, iku nggo dalang. Lah saiki tembang pucung dienggo sekolah, bocah sekolah piye? Nah, tembang maca pat baris. Ya, tembang maca pat baris. Ngelmu iku kedurun ya. Ngelmu iku kalakone kanthi laku. Lekase lawan kas, tegese kas nyantosani. Setya butya pangegesing dur angkara. Baleni ya. Ngelmu iku kalakone kanthi laku. Lekase lawan kas, tegesing kas nyantosani. Setya butya pangegesing durhangkara. Nah, iki sing kene dhewe mau tembang maca pat baris sing biasa diwulangke nggone bocah-bocah nang bangku sekolah ya. Nah, kira-kira ngono kuwi. Nah, engko iso tok sinaoni iki tok setel bola bali ya, muga-muga ana manfaate sebab ora ketang titik jenenge wong Jawa kudu ngerti ya, tembang Jawa ya kudu tepung ki kenal ya karo tembang Jawa, aja nganti tembang Jawa digawa nang luar negeri awake dhewe mrongos ya. Oke, tetap semangat lan sehat ya. Akhiron wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.